Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gelap aku cok. Gelap rupane. Ganteng oh. Lah iki wis katon rupane, emang rupaku apa sih? Remet. Ora ketok kok kene. Ndelok. Ndelok rupane kurang edek. Lemes temen ta, Mat? Hah? Ngerok mangan daging anu sih. Ngerok mangan? Mangan daging. Daging apa? Daging anu. Kudusno. Latiku ngono. Assalamualaikum. Bang Mehmet. Halo. Assalamualaikum. Bung Kanan. Kepepet. Kepepet. Sampai ini piye sih orang gendang. Ben. Nah, kita raine tok awake reneng ndas. Mbah. Sego karo limang piring enten wong kok. Ngopo? Kata-kata goreng dhewe. Panganan awakmu ya. Iya. Rumangsamu apa penak? Lagune andalan. Ora. Ya iya. Goreng. PSBB meneh. Nang balik maneh. Kumpul anak bojo. Gawe adi maneh. Ngumdasmu. Ya nang PSBB wis dadi kok. Lah iki PSBB ping telu, ya kan? Cara wong Madang. Ora. Cara wong Madang. Lah nek nambahi ping telu, berarti waregen. Iso-iso nemu. Leh. Kok mulai muntah. Blokek. Dadi ini blokean. Makane PSBB ne yo mengene iki wae. Semen dagang wae iki. Sing penting hindari 3M. Pakai masker, jaga jarak. Mas bungkus nasi goreng ya. Katak 5. 3. Andalah mungkin tegake nutup e. Lima. Ndang nutup, ndang turu, ndang kelon. Kelon kalau bae. Sampo sing kelon. Ayo, Den. Puter balik apa? Sapa? Bonjong. Set. Ayo ngadek. Yo, mulai start maning. Kita bertiga iki atine ganteng, sero paling ganteng sak keluargane tok. Oke, Bro. Oke. Korek mana korek-korek? Korek mana korek? Jos. Korek-korek. Iku mau digoreng. Lu pakai pisan. Ini mau pakai pisan. Ketemu sedulur tuane Bang Mehmet. Ketemu kangen jare. Alah kelakuan. Wis garis pucuk tok ayam dan digoreng kabeh. Ana ya, kasih makanan siapa? Lah iya, bagi-bagi nang ning wong. Belanjaane sik akeh. Tenan ku. Belanja beras tok. Belanja beras tok. Iya, tokone ra belanja, anu minyake ra belanja. Wela. Ci, tuker nomor nih ye. Mehmet, tuker nomor nih ye. Ode, ode. Iya, ini nomor. Nomor apa kuwi? Nomor apa kuwi? Dere. Bahaya. Awas. Assalamualaikum. Kepepet rokok-rokok dari Mas. Kepepet rokok-rokok. Iya, assalamualaikum. Iki wis repot, geng. Goreng nasine 18.
telurnya. Telurnya. Anak buah terlanak. Iya, anak buah terlanak orang diaklak. Les. Stand by, udut C. Udut C. Oke, udut C. Lu turun BG. Iya, iya. Udut C. Ajis gagap, eh. Jika. Iya. Jika, ajis gagap. Rupamu gagap. Sampai ke gagap, nek karo bojone. Kelakuan. Lu mana? Nah. Sini dulu. Sini dulu, Bang. Lu mau pulang? Makan. Mau siapa? Lu nyari tukang buah di tukang chicken enggak ada. Lah iya, gue. Nyarinya buah, maksudnya nyari buah bukannya tukang. Nyari buah di pecel apa di sego goreng. Sangel wis. Wes sangel. Sangel. Kelakuane. Ya anak buahe yang niki lho. Ora duwe akhlak blas. Kancaku tak kene. Iya tukang buah. Lha itu tukang chicken ora nemu-nemu nganti budak. Iya iyalah, kayak kuwi. Ya, ntar mari ya. Ketik lu. Temen waktu pertama kali merantau. Kuwi. Tapi wong asli kene. Wong kene wong kampati. Curhat ya, Mas? Curhat. Ora. Pantesan kayak kue. Tutorial ngaruk acar di kertas. Ngaruk acar di kertas. Carane koprek-koprek gubrak. Banyu nese lagi wortele. Ah, iya. Iki wong entel. Iki apa mah banyune wis gone. Uyupen banoko. Ben anake wis gedhe nyusuni. Nah, iya. Yo, bisa. Wong kok pakani acar karo banyuto. Yo, kene sapa wae. Jenenge nggo kuah kudune santen. Soto. Soto, soto apa sing ora iso dipangan? Soto, soto apa sing ora iso dipangan? Yo. Sotoe. Hah? Sotoe. Ora. Soto tumplek. Soto tumplek. Iya, iya, ketumplek. Lah, tadi kan dicok. Ayo. Wis beli apa? Lah, ana Jakarta trimo iris-iris. Iya. Imun gampang. Bayarane gedhi. Bayarane gedhi. Coba ana kampung pe macul. Wis ireng, urik. Lah iya. Ireng, urik maneh. Urip. Apa atraksi iki? Lagi telen lagi. Atraksi rupamu. Masyaallah. Kuwi kebablasan. Kowe mlebu weteng. Tiket to ada. Belum gagal gagal. Dene metu rene yo ngene yo. Atraksi. Lagi. Ora sido maning ya. Maning. Nguntal lah. Ya jalah. Nguntal peso semene. Nguntal pilera kudu. Cipi. Cipi. Pire. Lah iya. Kelakuan. Kopi. Pasukan urik-urik kumpul lagi. Jos. Tiga serangkai. Bang Memet, sing kanak. Bang Anwar buat. Anwar. Panas. Rp200 gak masalah, itu kan segane. Orang ngarah aku. Aja sampai kelewat tapi. Tutorial bungkus di shooting bungkus e aja wong e bae. Ora katon, kurang dhuwur tangane. Pertama-tama marilah kita berdoa. Mari kita berdoa. Ya berdoa.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Barik lana sampai mangan no. Gua makan lu sebenarnya iso kan kape. Iso nempel. Kadang-kadang kok plae metu. Iku pira? Obatnya lagi entek. Gagal. Ini mikir kita kene dadi pira. Kudune kan telu. Kok kene kudune telu. Sulapan ora canggih-canggih ngono keturunane Mbah Tarno. Ning nggonku Tarna. Lah iya. Apa nyaingi Mbak Tarno? Ya, Mbak Tarno. Wis kabeh. Wis. Untuk pirang menit siap antar. Siap antar. Mari berdoa. Mulai. Sotakallahu ladzi. Salam rek-rek. Just